Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur. Konjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring budi kita dumateng kula kang sedaya warga Kadipaten Prihanjo Wates Kulon Progo. Ing dinten menika tanggal 21 Juli taun 2023 sampun lumampah adicara merti kedukuan wonten ing latah Kadipaten. Dene adicaranipun ingkang kaping pisan ritual utawi dedonga wonten ing situs sumber nila tambah kalajengaken kirap bergodo kirap gunungan ugi kirap sedaya warga sasampunipun dumugi wonten ing papan ingkang sampun katempokaken wonten adicara kumpul donga ugi potong tumpeng lan perayaan gunungan ingkang pungkasan wonten adicara pentas seni saking sedaya warga Kadipaten mulai saking lare-lare dumugi bapak-bapak lan ibu-ibu warga Kadipaten. Matur nuwun.